Okay, and action. Covid mundhak Banten ngenani PSBB ing sadenganing wilayah. Pemerintah Provinsi Banten ngeterapke watesan sosial skala besar utawa PSBB ing sadening wilayah kasebut. Kawicaksanaan iki ditindakake selaras karo peningkatan potensial panularan virus corona utawa COVID-19 ing 8 kabupaten lan kutha. Miturut Wahidin, PSBB saidéning Provinsi Banten bakal diwiwiti dina Senin 7 September amarga adhedhasar laporan saka kantor kesehatan utawa Dinkes zona risiko ing saben kabupaten lan kutha ing Banten cenderung nambah. Salah sawijining sebab miturut Wahidin yaiku amarga tambah akeh mobilitas masyarakat lan ora tunduk karo protokol kesehatan COVID-19. Okay, and action. It's the most beautiful time of the year. Lights fill the streets, spreading so much cheer. I should be playing in the winter snow. I'ma be under the mistletoe.